Dawuh Siti Aisyah Rasulullah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yanamu sare sapa Kanjeng Nabi wa harite Kanjeng Nabi ku junubun dalam keadaan junub migoiri ayama samaan saking tanpa gepok banyu. Jadi nah umpama saking klempokne awak ya mergo wis bar ronde yang kedua. Ronde yang kedua. Wis metu ronde pertama wis kelempokno apa meneh nak kedua, apa meneh yang ketiga bisa. Kok rakus men wis kedua, wis ketiga ya. Oh angkas tenan. Saking kelempone kok langsung turu, gak adus. Gak apa-apa, sing penting ketika esuk tangi ape subuh nang gak adus. Mergo kenapa Kanjeng Nabi ya tahu. Jadi Kanjeng Nabi tahu dalam keadaan junub terus sare. Nah, ketika wungu menjelang fajar ape subuh Kanjeng Nabi langsung siram. Nabi langsung siram. Pernah itu dilakukan Kanjeng Nabi dalam keadaan junub, Kanjeng Nabi langsung sare. Terus sare menjelang fajar wungu bangun terus mandi gede jinabat ya gak apa-apa kok Kanjeng Nabi piyambak ya tahu nglakoni